putri. Amban. Dalem. Apa pancen sing mbok mong iki selingkuh karo wong liya? Loh. Aku mengerok Loh, lancang. Jadi bela aku. piye? Kowe tak pasrahi kewajiban kanggo ngemong bendaramu putri. Pasrahe nak bayarane genep wong ora ya wegah piye kan kowe matura kowe sing dadi Mboten sah nangis. Nak nangis niku mundak nyebek mundak welek lho janan. kowe ndang ngomong Sing jenenge batang kuwi arep ndelik kaya ngopo kuwi panggah mambu. Aduh. Loro tenan iki damput ya. Bendorone dipisuwi lho. Ngapunten Ndoro, ngapunten. Aja banter-banter ta masalah. Kacek 50 dadak. Bajarane akeh kene lho ada. Bener ora? Mboten saestu. Kowe aja sedeng. Kowe nutup-nutupi bendaramu sing tumindak dosa. Saestu Ndoro mboten. Kowe aja nutup-nutupi, Wilujeng dalu selamat malam. selamat malam Den Bagus Den Mas Akbar. Lama tidak jumpa kalian panjenengan, Mbak. Lama tapi alhamdulillah selalu di hati. Nggih, panjenengan nggih selalu di hati bersama senior, kula anggap senior panjenengan menika. Alhamdulillah jenengan nggih kula anggap adik ya kaya adik, Kaya anggap anak ya ya kaya kaya anak, anak. cuman ora meteng ngono wae. Iya. Alhamdulillah remen sanget sowan wonten desa Balong Pacul. Balong Pacul. Padahal kula sering sowan wonten Nganjuk nembe pindah niki. Nggih, Ngertos saestu. desa Balong Pacul. Nggih, kula niku sing cedhak karo Balong Pacul yuk lagi iki ditanggap. Diaturi kok Makane tak caosi hadiah parian. Oh, parian ya. Wedhuse ucul. Heeh. Wedhus ucul kok kecemplung sumur. Apa kuwi? Mugi masyarakat Balong Pacul panjang umur. Amin. Wedhus ucul. Heeh. Pokoknya wedhus ucul tak. Wedhus ucul. Wedhus ucul. Heeh. Wedhus ucul. Ya. Ya ora apa-apa, heeh. Wedhus ucul. Anu, nek Pak Slamet. Oh, apa kuwi? Mugi masyarakat Balong Ucul diparingi slamet. Cetok, Balong Pacul kok Balong ucul. Balong Pacul. Oh iya. Pikir aku blank sumpah. Heeh, pikirannya bangga wedhus saya. Mergo reso live TikTok. Ya, heeh. Mboten napa-napa. Nggih. Jenengan apa pariane? Wah, oke. Aku yo parian iki. Oke, heeh. Ora apa-apa. Wedhus ucul neh. Melu-melu wedhus ucul. Oh, kudu beda. Iya, ora apa-apa. Ora apa-apa. Wedhus ucul nyemplung ning kali. Warga Balong Pacul banyak rezeki Allahumma. Iya. Amin. Anu, apa kuwi jenenge ya? Wedhus ucul. Wedhus ucul. Heeh. Anu, apa ya? Wedhus ucul. Anu, dipangan gemak. Heeh. Gemak pres matek dhisik kepidak. Iya. Muga masyarakat Balong Pacul anaknya banyak. Ya. Iki makili pengrawit iki, makili pengrawit. Iso anaknya banyak. Iya nyari ya sing nabohi. Sinten? Iki. Niki temen kuliah, Oh, Mas siapa asmane? Mas Adia. Cie. Pokoknya Mas Akbar iya gone bening-bening. Mungkin no. Adia Sing paling bening nggih sing gampang niku lho. Ndi? Mbak Lucy niku paling bening niku. Iki pacarku kok. Niku wah Joko, 20 tahun kepungkur. Iya, 20 tahun kepungkur. Heeh. Kat mau tak ngene lirik-lirikan karo Wewe Gombel gawanku. Pundi? Aku Sing mengrening mang yo nggawa Bathara Kala lho, Le. Ya Ya, aku aku sing mau. sedakep niku to. Ya mungkin nang kene kat mau nerang udan nek. Hmm. Nek gak ngono pra udan deres lho kene. Nggih. Ayo, Layak. Oh, layak ngaten Mbak Lucy. Ya, Pak napa? Kepala Desa Mbak Lucy Brahman anto bintang tamune Mbak Lucy Nggih, Brahman. Nek nggih. niku kan Lucy Pedet. Nah, urung Brahman. Gedine kok lusi pedhek. Nah, ya urung Brahman, urung antek Brahman. Magak ukurane iki magak ngoten. Ndeloken to, delok nyaprut. Tapi kat mau yo iki keluar biasa kusuk oleh. Ya apa to? Kat mau kur dikir. Oh, niku wit mau. Dikir. Masa kat neng kono ya aku sampai dandan teko baris kur
dikir. Moro-moro nyungsep ning kamar. Nek kuwi ngantuk kuwi. Tapi ini dia adalah beliau itu senior penjenengan. Lho senior niku harus asli. dihormati. Nggih, kula Bibit hormati. kawite para seniman asli pundi nih? Lho asli Nganjuk niku. Oh, Nganjuk. Nek bengi ngaten iki nyinden to. Heeh. Nek awan mudin. Oh lah. Sampeyan tekokne warga masyarakat mriki to. Niki pun tercemar, terkenal. Mayite lek girap-girap wong modine kaya ngono. Ya nek pas modine nggih mboten macak ngaten niku to, Mbak. Heeh. Nggih alhamdulillah pokoke remen sangat kula nembe sepindah niki sowan dumateng masyarakat Balung Ucuk Balung Pacul. Niki kajate Bersih desa. desa luar biasa di saat ekonomi Indonesia seperti ini tapi Piai Balung Pacul masih luar biasa kompak. Nggih. Tarian bareng-bareng ngenekne wayang tur ngundang Mas Akbar dalang viral ora murah tapi alhamdulillah. Loh iya loh terbukti malam hari ini tidak bisa live TikTok. Yang kedua pembatasan penyiaran. Nah, maka tapi alhamdulillah saya kasih apresiasi yang luar biasa. Penggemar Astabrata masih ngintel walaupun 2000 turun 2000 1700 tapi kita masih tertinggi di antara yang lain. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun dulur-dulurku TikTok momi-momi penyemangat Mas Akbar dan teman-teman tak dongakne panjang umur semuanya. Semoga Indonesia tetap ayem tentrem. Demo nggih pareng tapi yang tertib anak-anak. Nggih toh? Wis mergi niku Mbak, kok penontonnya Astabrata niku kok 2000 medune 1000, 2000, 1000. Mergo anu disambi demo karo nonton wayang. Nonton wayang karo demo. Iya, sik niku tak kancani kuwi lho. Oh nggih. Ki Lucy Pedet apa Lucy? Nggih. Oh, bukan. Ngadeg to yo. Monggo diarani sinden lempoh. Ya ngadeg ngono lho. Ora iso ngadeg alah tenan lho iki pelawak lumpuh. Ngadeg alon-alon. Mosok kaya ngono. Alah. Nyapa lho lakune kaya jaran pincang barang. Jenengan apa resing didhawuhaken anu Mbak Lucy wau? Gawane Mbak Lucy jenengan? Nggih kula wewe gomber. Oh. Timbangane kuwi wewe gombal. Mboten maksudnya gawane saking Ponorogo mriko. Mboten. Kula saking Nganjuk wau. Oh nggih Nganjuk. Ning gawane Mbak Lucy nggih. Nyuwun sewu nek iki kan Mbak Lucy Brahman. Nggih. Kula tumpuk Brenggolo. Brahman niku mboten wonten punuke. Nggih. Tapi nek Brenggolo niku wonten punuke. Lah punukmu ndi lho? Nang jero, Mas. Punuk apa trale? Punuk. Jeneng tumpuk aku penasaran tumpuk karo sapa? Ewi bareng. Ya milih sing bening to yo. Jenengan mau nggih niku lho, Mas. Angkahmu kok rena-rena duwe bojo iki aja bagus-bagus kaya Mas Akbar, kaya Mas apa Mas jenenge? Adia. Mas Adia lah tanggamu ndang-ndungane kapan kowe ndang mati. Nah kuwi lho. Duwe bojo iki sing elek-elekan, mbok tinggal tanggapan wis ora masalah. Ngene-ngene iki diliriki cewek-cewek. Nggih kula anu jenengan niku kan nate ngendika. Ya apa? Duwe bojo ki aja ganteng-ganteng. Engko nak ganteng ki suwe-suwe saya elek, anu sing elek ae wingko awet. Engko lek ganteng ki lek ganteng nom-nomane besok lek tuwa ya panggah Allah. Mending nom-nomane elek, panggah awet eleke. Nemen. Lah karo ganteng sing kolu karo peyani lho sapa? Lah niki nak dong mendem. Hei, ora enak Astabrata ora enak mendem. Pekat penyakit masyarakat gak ada. Sik nyuwun sewu. Nyuwun sewu lho Dek Akbar. Kok lek mlaku kaya ewoh ngono nyapa ya Le? Lah nggih, kaya enek sing nyangkal ning tengah ngono. Jenenge kok kono jajal balen ana. Jenenge sinden ki lek tindak omonge sindene Astabrata lak lencir-lencir iki malah enek. Tak lirik mah enek pendatang baru. Heeh, umat baru niku. Pun sahadat barang. Ayune gak elok-elok. Sing kuat mentalmu ya Dok ning kene. Iya. Pokoknya dereknya Mas Akbar ya amang-amang nyawa wis to. Iya. Wis. Nah, lakune piye? Lek biasa kan aku ngene. Lho, kaya anu fashion. Demes. Lho, kaya enek sing nyengkal ning tengah lho. Kok kaya enek sing ewoh ganjel ngono ya? Penakno lho, Mas. Kok beda ngono lho lah aku kan yo wedokan Nek nyeluk mak. Mak. Ngono lho. Aku ya penakno lho, Mbak. Heeh. Kok iso mlakune jeneng. Apa enek sing jengkal to kowe? Nyengkal piye wis tak taleni. Oh. Iso taleni. Yo moden arep ndongakne apa? Emang Mbak Lucy wis ndongakne lho. Tumpo
Tumpuk kok Mudin. Ya ya, sepurane. Mas Akbar iki menghina maca ayune kaya dodoke. Iya ya masyaallah kebangetan aku. Ora ngerti to le midhep alteko lho iki. Arep nyundep ning matane malah. Dek ngenane Mbak, aku mungkahe weteng dedet Mbak. Lah nyapa? Mbake kuwalik idepe. Iki lampune kok gak enek Mbak idepe kuwalik. Ambek dene lho Mbak, aku nang toko Mbak tumbas idepe ora tak dol ngene Mbak. Lah terus? Bulu mata sing enten. Iya, bulu mata. Lah hidup kok didol ora enek. Dol ya ora enek. Iya. Nggih ngucapne napa? Ngucapne napa? Kanggo warga masyarakat tumpuk. Balung. Uluk salam riyen nggih. Uluk salam no. Aduh, Jane ora tak uluk salam Mbak. Mbak, aku tak uluk salam ya. Ya. Aku wedi lho Mas nek dikletak. Mbak kok Apa aku buta? ora Mbak piantone Mbak gak luwes Mbak ya. Iya. Allah Allah. Iya. Lah ning ngene iki aku mbiyen cara ngene iki munak manake aku. Hei, pengedan tuh. Umpama iya tak pancen bener iki. Oke, Umpama oke. dadi wedok tenan kira ku kabeh mbok dumi. Anakmu awean lho Mbak. Lah iya kira-kira pendak rendeng kurmeteng kae iki. Jarine kon sing awean. Duh. Sedekah sregep sedekah ngono to. Wingi ngetian nyambut apa tak kei wae tamu kok dadak. Kur tak uluk salam nggih. Nggih. Iya. Kaya ning kuburan uluk. Sejegok barang iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki mau parekane wedhus-wedhus nggih. Nggih, Aku wedhus-wedhus. gak. Lah apa? Ndas gundul Heeh. kebujukan beras. Apa kuwi? Nggih. Masyarakat Balong Pacul muga-muga diparingi seger waras. Amin. Mas, Nek, mosok kur. Nah, satu kali lagi. Apa? ndas gundul Heeh. dikepeti. Apa kuwi? Wisis Mas. Hei. Parian ki lho apa terusane kok ndas gundul dikepeti ISIS iki lho. Lah piye jajare sampean ndase gundul kuwi dikepeti. Ngene iki. Nah. Kok mangsaku Sing kok. gundul kuwi lho kok iso. Ya. Ayo, iki live streaming lho. Lah nggih, lha iki lho kaya ngene Rio ki ndase gundul mari potong Mas. Iya. Sampean mau wis sowan apa urung karo Pak Lurah? Syukur wae. Pak Carik para perangkat mriki wis tepang apa dereng? Kula wedi, Mbak. Modelane apa to? Pak Lurah e. Mantan. Mboten. Lah piye? Pak Lurah wi jenenge ngelu nang sirah. Mantap nih masyarakate. Lah nyapa lho aja penak lho ya. Pak Lurah Balung Pacul iki sae piyayine Grapyak Semana merayat lho. Lho tapi dadi totokane masyarakat lho, Mbak. Lah nyapa? Lah kok iso wedi nyapa? Lha iya aku dhewe yo bingung. Piye lho jane iki kok ya? Mbak. Intine awake dhewe kabeh. Nggih sowan ngene, Mbak. Mbak Yu apa Pak D iki lek ku nyeluk? Mbak Yu mawon. Sakarep wewe gombel yo kena. Sameng wewe Matur sembah nuwun khususnya para warga Balung Pacul saha kanca-kanca perangkat. Ibu Jekne mugi-mugi kinabulan kajati sedaya mawon bibar ringgit purwa menika desane tansah ayem tentrem dipun tebehaken saking sedaya sengkala. Amin. Desane tambah maju, tetep semangat guyub rukun nggih. sing diantu-antu. Leres. Niki kathah pamundutan. Niki anu sambil menyelam minum air Iya, kula iya. bacani riyen nggih. Siap. Satu-satu, heeh. Wah iki akeh heran. Kaya ramen to yo nyelame kaya minum air barang. Maksudnya Elek kowe iku rasa menyelam tekentirne ya. Kentirne sampean tak giret to ben atut. Ora sudi. Yo sudi to nyangpa wong. Tak cemplungne boyo Padha wedoke lho, Mbak. Ah wedok apa? Kuwi mau ning mburi nyon sewu lho ya. Iki mangke dandene kan bareng aku to. Terus Bulusi kan dandan rias dhisik. Aku melu-melu Bulusi ngono to. Iya. Tak rungokne kamar mandi kok tang. Tang. Lah, iki jarene pipis saking ngono lho. Iya sik to, Bu. Tang. Tang. Lho mang nyapa? kuwi nyapa kok nguyuh kok suarane nganti kaya ngono Kok lho. kotekan gembreng ning kono ki. Ya anu Mas, tak nggih ndodok ki gak kenek. Sing rada anu menggubit to. Dadi yo njelalah Mas kok yo renek cibuke sadhe. Keran njelalah ki mati, lampu mati, sanyone gak mekan. Terus sakine Yes, tak obat Mas. Obat apa? Obat apit. Gilani kowe guys. monggo diwaosne Ya, apa pamungkane sugeng dalu Pak Dalang. Kula saking Bumi Sri. Bumi Sri. Badhe nyuwun gending-gendingipun kembang kopi gending menika kula kintunaken dumateng masyarakat Balong Pacul. Kalian bolo-bolo Tonjo Brambang. Tonjo ya apa Tonjo? Tonjoi nandur. Nandur.
matur suwun. Heeh. Menika wonten melih assalamualaikum Mas Dalang kula nyuwun gending kula kintunaken kagem masyarakat desa Balong Pacul lara sesigar kalian ninggal katresnan saking kula Pak Jumadi Balong Pacul. Heeh. Ana meneh sugeng dalu Mas Akbar nyuwun gending podang kuning memanik. Gending menika kula kintunaken keluarga besar masyarakat Balong Pacul saking kula Bapak Yuswanto. Siap. Ada juga titipan tadi dari teman-teman sing mirsani live juga minta ninggal katresnan mangke diaturne terus minta lagu dangdut nggih diaturne pokoke lek nyandak waktune diaturne kabeh. Siap. Wonten request malih supados Mas Akbar jumeneng saged prahmen kalih Bathara Kala niki napa sak nulis raketang sak itrit-itrit niku kedah rata. Bathara Kala ben ngumplok. Bathara Kala prahmen napa iki? Lah pokoke monggo dipantesne napa ya napa Sri Tanjung napa apa drama kolosal apa beranak dalam kubur. Lah niku nak Mudin cocok to niku. Beranak dalam kubur. Iki dadi kuntilanak gandul ning dhuwur. Ngerti kabeh kok. Apa ya anu sing penak-penakan Sri Tanjung wae. Sri Tanjung Sido Paksa. Diringkes ngoten nggih. Heeh. Sri Tanjunge jelas Bulusi Brahman. Kula Sido Paksa. Lah nek ana anggrok niku. Niki to? Nggih. Bathang niki to? Nggih. Nek sembarang niki didapuk napa? Konoke ra apa-apa, Mas. Heeh. Anggroke kuwi lho apa? Sampeyan dapuk mban. Nah, spesial Mban ya. Mban ya, mban. Spesial nggih anu pacarmu jarene anu yangmu Mbah Mudin. Lah iki lek pacaran kok Mudin karo Mudin iki prepocong-pocongan iki kok. Ben to talent-talentan. Kuasaku. Kobar yo ben diudar-udari dewi-dewi. Yo, rodok. Duduk. Hau. Keluarga. Sido Paksane jane yo ngadeg to. Sik to tak siarne sik. Para warga masyarakat ing desa Balong Pacul. Gebyar. Ketoprak sesarengan kalian Asta Brata Budaya badhe nggelar cariyos Sri Tanjung Sido Paksa. Dene ingkang ndapuk dados Sido Paksa nuwun inggih kula piyambak. Ingkang ndapuk dados Sri Tanjung Mbak Lusi Brahman. Dene ingkang ndapuk dados emban. Dene ingkang dados emban nuwun inggih menika boten wonten sanes kejawi namung nggih Mbak Lusi Brahman piyambak. Ingkang dados Sido Paksa kula Akbar Syahalam. Kula Mas. Ingkang dapuk dados Sri Tanjung Mbak Lusi Brahman ingkang dapuk dados emban. Kowe dadi apa? Mudin apa emban? Mudin nang mah to Mas. Emban ya. Emban tumpuk. Nggih. Iya. Gebyar Sri Tanjung Sido Paksa. Yuk. Wes iki. Nggih, iki tok-tok maneh. Menunggu. Senajan iki ya Sri Tanjung iki ora imbang. Karo wong iki anu Sri Tanjung kedaluwarsa karo anu emban bosok. Wis nikmatono eneke yo iki. Mbak, bosoke dipepe sik gurih kok, Mbak. Masak. Yo iki kan tok-tok maneh namanya aja kan pramen sandiwara. Sandiwara. Lek ngomong karo mban Jarene kon udan kok udan kudu dicedak nek kene. Monggo rawuhipun Kang Mas. Dalu mboten pinanggih sampun raos kapang sanget manah kawula Kang Mas. Langsung nesu ya. Garwanipun Kakang Yayi Sri Tanjung Kula wonten dawuh Kang Mas. anggonku ngupadi tumbal minangka waluyaning negara. Anggonku diutus kelawan Prabu Sila Hadikrama. Anggonku aduh. Sido Paksa katarak mripate iki lho bojone ning kene iki. Kene sing didek iki. Kebacut nek ku mlaku kebacut. Cetuk mulai. Anggone golek emas telung plengkung gumbala telung gelung ana kabar kang sumebar pawarta kang warata lamun Yayi Tanjung tindak bandrek selingkuh apa pancen bener Yayi? Kang Mas Sido Paksa garwa kula ingkang kawula tresnani
Menika pawarta saking pundi Kang Mas Tresna Tanjung menika boten wonten sinten-sinten teng manah kula kejawi namung panjenengan. Nyapa to? Nyapa kok iso? Bingung dhewe iki nyapa ngri? Kang Mas Enek angin iki lho, Mas. Hah? Angin. Angin. Wes ngono ae. Mban ki meneng lek urung didapo aja omong. Lah iya. Manut karo bendara. Manut. Masalahe nek ngekeki angin sok. Kowe ora bandrek selingkuh? Lho, iso guyu lho. Dek. Nyapa to? Kowe kok sik tok ora enek lho Sri Tanjung ngentut iki. Ora enek Sri Tanjung iki mriyayi wong wedok mriyayi kok. Wong iki putri kok. Oh, ababku dhewe, ababku dhewe. Ban mendem karo ababe. Lah iya. Gilane. Antara wedok-wedok lambene kaya solar rambune. Tanjung, Kula wonten. ora perlu kowe ngerti iki kabar saka sapa. Nanging kabare pranyata wis sumebar. Nganti tekan talinganku dhewe mangerteni lamun kowe wani tindak sedeng bandrek selingkuh karo wong lanang sak liyane aku. Apa pancen bener? Mboten. Mboten estu tresna Tanjung namung dumateng panjenengan Kang Mas. Ternyatane Tanjung tansah prasetya dumateng Mboten panjenengan. usah nangis, Ndara Putri. Mboten ngalam donya menika Jenengan mboten nangis. wonten priya ingkang kula tresnani. Nangis kok hodeg kabeh iki ya. Mboten usah nangis, Ndara Putri. Amban. Amban. Dalem. Apa pancen sing mbok mong iki selingkuh karo wong liya? Loh. Aku mengerok Lho, Lancang, iki mbela aku. piye? Kowe tak pasrahi kewajiban kanggo ngemong bendaramu putri. Pasrahe nek balerane genep wong ora ya pegah. Piyokan kowe matura kowe sing dadi Mboten usah nangis. Nak nangis niku mundak nyebek mundak welek lho janan. kowe ndang ngomong. Ayo omong bendaramu laku sledeng apa ora? Mboten saestu wong kula Semarep ae, mboten enten napa-napa. Ngadeg kok, kowe tak keparengake kanggo ngadeg. Kowe tak keparengake, kowe tak wenehi kewajiban kanggo ngemong bendaramu putri. Mboten selingkuh niku wau kula Semarep ae. Nalikane aku lagi kerja golek tumbal praja. Mas telung plengkung gumbala telung gelung. Lah kok sing mbok mong selingkuh. Bener ora? Mboten saestu. Kowe aja nutup-nutupi. Sing jenenge batang kuwi arep ndelik kaya ngopo kuwi panggah mambu. Aduh. Loro tenan iki damput ya. Bendarane dipisuwi lho. Ngapunten Ndara, ngapunten. Aja banter-banter ta, masalah. Kacek 50 dadak. Bajarane akeh kene lho ada. Bener ora? Mboten saestu. Kowe aja sedeng. Kowe nutup-nutupi bendaramu sing tumindak dosa. Saestu Ndara mboten. Kowe aja nutup-nutupi, Kowe ning kene tak bayar. Kok malah nutup-nutupi? Tumindakmu nutupi selingkuh. Ber. Apa. Sing diajari kene kok. Awakmu to. Tak kira aku. Bayarane akeh ra diajar. Lho, lah kowe nutup-nutupi kok. Sing nutupi sapa Lewi lho wong dimbelenguk nang kok dadak. Kowe piye? Kowe dadi aku apa piye? Mboten Ndara, mboten. Terusnya apa ora iki toprake? Diterusne no. Kang Sida Paksa. Menawi panjenengan estu boten percados kaliyan Katresna Tanjung. Nggih. Tanjung sagah panjenengan percaya ananging. Iya. Tanjung kagungan bebono Kang Mas. Bebonomu apa wong ayu? Kepilih Ra Tanjung nganggon do aroma teges Tanjung boten lepat ananging. Alon. Anggon do. Lah kae Ateges Tanjung gak lemu ra jagani aku. Nek getihmu mambu wangi kowe ora luput. Nek getihmu mambu banger, Ateges Tanjung tumindak sedeng. yo tak sekseni sing dadi sumpahmu, tak sekseni sing dadi tembungmu. Yen. Tampanono wujude pusakaku. Modiar weh. Leh. Isi dua paksane yang kotrok.
Apa sing dipateni mbene? Lah ndasmu kok maling klontot. Kok maling jumadi? Lho, kowe iki nyapa? Nyapa? Apa kuwi? Hei, hop. Kowe nyapa? Cikruan. Wis kowe nyapa kok sirahmu kok diklongkop lho. Serahno apa ta? Hah? Gelungamu ning ndi? Lah kowe wis mati lho kok iso tangine lho. Sapa sing nggawa gelung aku? Lho. Sing gawa ki sapa? Sing gawa ki sapa? Mangsaku kok Sia-sia to, Mbak. Wene regane larang, Mbak. Kuwi digenteni wong ora oleh lho, Mbak. Ngrembug duit ta? Potol sirahe sampe. Lah piro arep digenteni wong piro? 35 juta ratakane lho, Mas. Lah nyapa? Lah nyapa? Sak ndase lho, Mas. Alah wong ndas rene gurane mbok diwehke gini yo. Lah, Ayo, gareten ngadeg lewani gareten ngadeg lewani. Yo, wani ora? Wani ora ngambung, cari aku medhon tak ambung. Lho kok ati. Halo. ayah, caplakku mbledos. Wes baleke. Balene to, Mas, iki ambane kene.